Semedi sang popo to tandane wonten gondam rek arum kang ndumo para engkang ngebak isang ya sasana sinarengan riris sing mondol linuting samirana ingkang ngidit sigra darang merisang popo semedi galeah-galeah are sang popo sigra jumangkah wonten wase panjai pagelaran agung saking para putra-putra megar mladi dadan gatan pacari mundi betut saman di mana betut sabari maning kageng pesak bujang larang dini tanyoto saman di betutu sama jani betut tatilo paringani pun buklo jang janon tobu komulo katiasani tapi-tapi kena kena tulak balak ing senggolo sopong itu minta ya becik tartam tu bakal keditik sopong itu minta ya lo candolo tartam tu ah yune bakal sirno mobat mabet punang saman diman kaya kungu para brin delosor ke condroso in cecek ke tijan yang melengkung kaya kluung saman diman sekal jerake mangitan tu bujuk yang warnani putih saat teman itu dan ngoyo rekan ginocap ayo mengucap diri pribadi awak edewi putih kang tegesi mahanani barang tias sing sasomo ah mekar mladi samanti baru sekau jerak emang itu tujuh kawaran ni apa? Raja terbang melawan jiwa no karno ya no kuping gemereka para putra putri mekar melati angem wat pusoro ngerempoko kang budaya aroko mekar melati samanti baru sekau jerak emang lontong ujung awan nairang ireng kan candrane nyanto sani pranyoto ireng pelawan dimunono tutuk yana cangkem idep-idep leluri budo jati larani pun leluri kang sampun swargo arogo mekar melati ingkang pungkasan nyentuh saman diwaduh sekal juraki mangalor tubuh juga rohan kuning pranyoto kuning pelawang juwono netro rahayu wilu ceng ingkang ha mengkugati adik Indira Maha Rani ingkang putri sekai panjani pun boponce Indrayani ingkang ambal warso datoso putri ingkang soleha sukses selalu panjang umur dan tentu murah rezeki. Rahayu ingkang sami hamir sani, rahayu ingkang dipun pirsani. Rahayu dicenggal lener ing sambe kala. Wiwit purwa madya ngantos ing mangke wusanane. Ah, rogo. Mekar mlati. Thank you.
Janji
neng saiki.